Eh, iki iso mau rabi wae apa ora sedang rabi. Golek bojo ora usah ayu-ayu, Mak. Lek mau tinggal lunga mesti diopeni karo kancamu. Golek bojo sing pantes sejak becak sing penting. Bojo ayu lho akeh ragate, abot sanggane. Aku mbiyen lho getun duwe bojo ayu. Kadung tak trimo apa eneke, kadung tak petahane enek sing luwih ayu neh. Jo. Bojo ayu nyatu ya angel tenan opene-openane. Tapi lek rondo ayu jan pawe nak tumpakane. Dari malalah